Teng Madinah terjadi kemelut politik antara ini pun Sayyidina Ali kali Muawiyah bin Abi Sufyan, rebutan kekuasaan sakbari Sayyidina Utsman. Nah, Sayyidina Ali terbunuh, okay? Terbunuh teng mriku. Akhirnya perang berkelanjutan melibatkan sinten? Yazid bin Muawiyah kali Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Puncaknya nopo? Perang itu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain corone dilimpe. Dilimpe dan semuanya terbunuh teng Karbala. Dan itu tragedi seluruh kaum muslimin. Mboten ngene tiyang Syiah nggih. Selama niki niku seolah-olah niku men digawe dae wong Syiah mboten. Niku tragedi seluruh kaum muslimin terbunuhnya cucu Rasul. Lho sing iso ming sitok tok. Naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin. Lah mula terus kali tiang-tiang mriki para alim para ulama ben wong Islam iki ora lali. Darah yang keluar disimbolkan dengan bubur merah, bubur abang teng Indonesia. Terus dibarengi santunan anak yatim. Gue mengingat bahwa pada tanggal ini seluruh cucu Rasul terbunuh. Sampai gak bisa bayang no, Gus Dur dilokno wong ae awak dhewe nesu. Lah nek putune Kanjeng Nabi terbunuh kira-kira tragedi apa? Duka cita seperti apa kaum muslimin waktu niku? Lah niku terus diperingati sebab nopo? Dengan terbunuhnya seluruh cucu Rasulullah, nyiso siji Sayyid Ali Zainal Abidin menyebabkan Islam semakin jauh keluar dari Arab. Soalnya diburu. Nah, Sayyid Ali Zainal Abidin duwe putra. Namini pun Sayyid Muhammad Baqir. Tambah ado saking Arab. Duwe putra namini pun Sayyid Ja'far Shiddiq kalian Sayyid Musa Kadzim. Sayyid Musa Kadzim duwe putra namini pun Sayyid Ali Uraidi. Tambah ado Sayyid Ali Uraidi duwe putra namini pun Sayyid Muhammad. Tambah ado duwe putra Nabi dipun Sayyid Ubaidillah tambato saking Arab Islam tambato. Sayyid Ubaidillah di putra Sayyid Aisyah An-Naqib. Duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambato pun boten teng Arab. Sayyid Ahmad Al-Muhajir duwe putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Alwi, di putra Sayyid Ali Khalid Qosam tambato. Di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat tambato, di putra Sayyid Alawi Abdul Faqih tambato, di putra Sayyid Abdul Malik pun dugi mungu liya nggih. Lah teng mawa liya duwe putra naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin, tiyang pinter karena wis bendina delok konflik bagaimana menyelesaikan konflik. Mula Sayyid Ahmad Jalaluddin disuwun rawuh teng Campak untuk mendamaikan kerajaan Annam sama kerajaan Campak. Dua kerajaan Hindu kakak beradik tawur, sing disuwun mendamaikan adalah Sayyid Ahmad Jalaluddin sing agamane Islam. Hebate wong Islam ora dadi sumber kerok, malah menyelesaikan konflik. Begitu dua kerajaan ini berdamai, dipasrahnya teng Sayyid Ahmad Jalaluddin. Duwe putra Sayyid Muhammad pun dugi Samudra Pasir. Duwe putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir pun lebet teng tanah Jawa. Duwe putra Mbah Ibrahim Asmorokondi pun dugi Tuban. Duwe putra Raden Rohmat Sunan Ngampel. Kita Mbah Ngampel pun dugi Suro Boyo. Duwe putra naminipun Sunan Bonang. Nah, Sunan Bonang duwe murid naminipun Raden Syahid Sunan Kali Joko. Duwe murid
Vietnam ini pun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng duwe murid Pangeran Benowo. Duwe murid namini pun Mbah Abdurrahman Sambu. Di putra Mbah, di murid namini pun Mbah Jabbar Tuban. Di putra murid namini pun Mbah Sufyan. Di putra murid namini pun Mbah Abdul Halim. Di murid Mbah Abdul Wahid. Mbah Abdul Wahid duwe murid Mbah Khairon utawa Mbah Gareng Roto. Duwe putra murid Mbah Asy'ari Dugi Jombang. Duwe putra Mbah Hasyim Asy'ari. Duwe murid Kiai Wahab Hasbullah. Duwe murid namini pun Mbah Kiai Jamal. Duwe murid Mbah Bono. Duwe Bono. Lemilo awak dhewe iki sebab metune putu-putune Nabi dugi mriki kita panjenengan sedaya gak entuk lali mulo diprengeti. Dadi boten enten kok terus peringatan Karbala, boten enten kene boten perlu ngoten-ngoten niku. Cuman memperingati bubur abang terus memperingati santunan anak yatim lu carane ulah. Ulama, jadi ini peristiwa besar ojo dibalik baleni. Loh, mula sampean ojo gumun. Sebab ini adalah peristiwa-peristiwa yang sangat pahit. Mula peristiwa-peristiwa ngeten iki dipun jelasaken teng anak putune. Ojo mbok baleni koyo ngene iki yo. Ojo mbok baleni, ojo mbok baleni, ojo mbok baleni. Lah cerita itu dipelihara. Mula akhire turunan-turunane Rasulullah, murid-muride Rasulullah sing dugi mriki sangat menjaga agar tidak mudah konflik. Mula nek dadi nahdlatul ulama, sampean kudu ngerti NU organisasi yang punya sejarah panjang yang menjaga agar tidak konflik seperti dulu di zaman awal Islam. Mulu kiai-kiai ini muridnya kiai lawas. Beto karo sing muridnya kiai-kiai anyar ngoteniku. Sing titik-titik ribut. Delok wong gak cingkrang ribut. Delok wong gak jenggoten ribut. Legus Dur ini adalah nopo wis duriyah yo murid yo santri ne para ulama biyen sing tetep diwulang aja pisan-pisan dadi wong sing seneng konflik lho ida dadi kene mulane dadi NU dadine koyo ngene iki sampean kudu paham. Mula pandangan berbeda-beda nek karo wong NU biasa mawon. Biasa mawon. Sampeyan arep tarweh 20, tarweh 8, nek wong NU biasa mawon. Wong gak tarweh gak popo. Tapi nek cara wong NU apian sing 20 timbang 8. Sesuk ning akhirat kok sing bener iku 8, sing wong NU isih duwe sisa 12. Lah nek sesuk sing bener sing 20, sampean sing kurang 12 sing golek ning endi? Inilah lemula wong desa kene wong desa ditalkin ngene wong desa ya ditalkin wong jeneng wong bodho nyeluk diulang ngene iki. Nah peristiwa-peristiwa niki tesih kuat melekat di dalam hati orang NU sebab cerita ini dipelihara. Ana sing liyane niku jalure kondi coba wong ora ngakoni gurune. Dadi ra duwe crita kaya ngeten iki. Lha kula aja sembrono. Nggih. Bahwa Islam yang datang ke Indonesia ini sudah melalui perjuangan berdarah-darah ngadepi perbedaan dan konflik. Lha mulane sampean delok Gus Dur wis ngono iku wonge. Ya. Ya Gus Dur ya kaya ngono iku. Bagaimana Gus Dur sangat berhati-hati. Kadang wong iki gak ndelok. Gus Dur iku ngomong Ahmadiyah wong ribut.
Gus Dur membela Ahmadiyah. Ya Gus Dur kudu bela Ahmadiyah. Sampean lali. Nek Gus Dur niku presiden. Presiden itu milik seluruh anak bangsa Indonesia. Sopo ae nek warga Indonesia mesti harus dilindungi sama presiden. Nah sing alo-alo itu ketua RTW kudu. Maka dia kadang enggak melihat Gus Dur ini kelasnya sudah kelas presiden. Gus Dur kelas presiden. Nah, dari presiden Indonesia, sadurunge niku Gus Dur niku penggaweane lho, sapa kuburan. Niki sing sampean kadang Gus Dur iki sarkop. Sarjana kuburan. Lho napa sebabe? Lho kadang awak dhewe delok jarane mau mati ini wis rampung. Kalau Gus Dur ndak. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la yashurun. Ojo aran niku mati ku mati. Ulo sampean semono niku bendino Gus Dur. Uluyur nang kuburan kene, kuburan kene, kuburan kene. Bahkan Gus Dur lu pernah petuk wong mati ning teng Sydney. Gus Dur petuk wong mati teng Sydney. Engko nek dolan teng Wonosobo Gus mampir. Pikire Gus Dur niku wong wong urip. Begitu dugi Wonosobo takok Mbah Mun, Mbah Mahmud Budin niku daleme pundi? Mahmud Budin niku pun sedo taun 1200. Akhire digoleki kuburane. Yen pun ana wong katoki cekak elek wonten niku duduke lulu-lulu begitu tekan nggone ilang. Nah ini yang kadang orang tidak melihat bahwa Gus Dur sedang merawat bangsa. Kuburan diteloki situ. Akhirnya apa? Orang Indonesia punya sejarah. Wong juga roh asal usule kono tilii. Sing nemokno makame sik cuma til kubro. Sing ngarani jobang ngono ya Gus. Gus Dur. Sing iso nyejarahno kuburan srengenge niku ya Gus. Gus Dur. Nah itu ditempuh oleh Gus Dur guna apa to? Ben awak dhewe ora kepaten opor. Karena apa? Karena Gus Dur ngomong Nahdlatul Ulama tinggalane Mbah nipun ingkang nami Mbah Hasyim Asy'ari. Lah Mbah Hasyim Asy'ari niki nek teng Indonesia niki tanggung jawabnya berat. Beratnya apa? Harus menyadarkan orang Indonesia untuk mengerti kedudukan keislaman di Indonesia. Salah satu yang paling berat dan paling monumental nopo Mbah Hasyim damel Nahdlatul Ulama. Nopo jenenge kok Nahdlatul Ulama? Jadi sing kadang sampean dulu kok gak Nahdlatul Sahabah ngono. Kok Nahdlatul Ulama? Jeneng Nahdlatul Ulama ini untuk mengingatkan kita bahwa kedudukan kita ini hanya muridnya ulama.